Iya, lah iya. Yo ngaduk mega, ya. Ora kriptan-kripten. Kayak pusaka. Ya. Kayak sing Jupiter. Wah, karang aku ya wong sarwa ora duwe. Heeh. Antek gur ngurusi apa? Mega dengkulmu mlocot. Ngurusi apa jenenge? Kowe iki dadine jok lali nganti ora tak ganti. Oh lah iya, heeh. Malam Dik Ga. Nggih, malam ugi Masda. Gek wis gek kono omongan aku tak maca WA. Kowe iki ngapa kok ken mau jane nyebut bapakku barang ki ngapa? Lah nang kono mumpung nang kono wong biasa. Lah ngapa Lah biasane ora tau ketok. Bisa kayak orang ngetoki kuwi. Lah ngapa kene? Ora ngapa-ngapa. Aku ki omong karo Gareng, ha piye? Orang megawan nandi-nandi mesti ngejak ribut. Lah ribut sebabnya masalahnya apa? Ribut ku jenenge bapake iki lho. Telet. Lah ya can hoo to. Lah iya nek ora ngejak Pak Rip ya ora mangkat ya. Ya. Ya anu apa jenenge? Sisi Demang. Iya. Sembah mbuh-mbuh ora. Iya. Engko gampang nenek biru-birune. Wiwitane. Lah iya. Men iki ben saben mayang mesti ngene iki. Lah iya, arep nonton YouTube bos silakan. Ya aja ngono. Ning sing diadepi iki penonton akeh ngene iki. Lah iya. Hang derek Ragam beda dhewe. yo ben to. Teko ya keri dhewe. Los. Sengak saiki omongane. Sengak ora diakoni ya. Diakoni apa neh? Ya wis tak akoni wis. Lah koni ngapa? Lah mbok jare kok. Lah ya empa. Lah ya wis tak akoni men ra sengak. Ya. Awuk. Priya bagus kang olah budaya Ya. Bagong ki ra iso bawa sing iso ki mung aku. Penggirong liyane aku ra apik lho, Gong. Telek. Arep nyombongke lehmu dadi juragan kayu. Senengamu kaya. Ya. Apa iki cakepane? Sowan. Hah? iya ro. Kowe iki dadi bintang tamu kok jumeneng wae. Bintang tamu apa? Hah? Bintang tamu apa? Bintang tamu peniti. Sowan menyang kota Gedene kuwi lho, ya santai wae. sak gelemku. Ya. Sing ora santai aku kok sing repot kono. Kon tak akoni kapok kowe. Bener netraska yang selendang kuning kang saking oke Jaipong ki liyane aku ya ora apik. Iya iya nah. Ya. Aja ndang. Ngapa? Tekonge kaos ki ndi to? Pekno sik di Mbak Anggi wae njur sik dikeki kaos Mbak Anggi. Sik gawe jeneng Mas Dai rasa dikeki ora apa-apa. Gus Agus. Gus. Turano siji sing. Tak baten ket wingi kok ya ora krasa ngono lho. Ya engko aja langsung bradat mulai. Tak naik bagianmu wis. Satset ngono lho. 80 dadekno 75 ya. Kok nganggo rega iki piye? Hah? Kok nganggo rega iki piye? Sing bayar ki aku lho tegese iki. Oh, iya tenan. Wis santai wae. Sing ngenyang aku etungane ning kene.
Ya. Ukurane apa ukurane? Triple XL. Sak karepmu. Oh iya, lakone anu lakon, ukurane apa lho? Apa S apa M kowe? Telek. Telek omongmu. Telek omongmu. Aku ora omong telek, aku takon ukuran kok malah. Iya, telek. Tenan. Ganti jok 40.000 pul. Santai wae. Sesuk ning Sorasem gampang. Ya. Telek kan mburi kan. Apa ukurane takoni tenanan kok? Apa ya? S. Iya. Ya, S ya. Lo tau dadi kelengan ngengkuro-kuro kowe. Swara kuwi. S ya siji. Sing ora anyep. Ya. Jan apa? Swara kurang permana ing wasesa ngungrung. Yo kowe gong ngungrung. Siap. Yo. Ngungrung. Unggahno sithik. Ora iso wis mentok semene. Nek kon ngungrung, lha ku iso. Ora iki ketrucun. Wis sing tenan to. Ya gak kowe wae to. Ngungrung marang bendara. Tiah Sulistya bicar ngencangake alis. Terus tresno S ya. S. Halo, Muri. S. Terno rene. Kok lebokno kulkas nang dadi es ya. Engko tak oncalke kono wae dadi es kok. M gelem ora kowe? Apa ya karep ngeki ta? Tenan ya. Alhamdulillah krasa. Ya. Waduh ya ora masuk kowe. Nyonya, oh ya, makasih. Ya. Kowe M dawa lho. M dawa ora cendhek. Oh, halo. Iki nyandi wong iki. Nek cendhek kono kok kesiliren. Kesenengen sing delok. Sing dawa. Yo, es nek ana. Cemplungno kulkas e. Ya, es. M dawa iki. Oh, Pindho ya ora apa-apa Pak, saiki M sesuk S. Ngono ya ora apa-apa kok. Kowe. Ya karo sisan. Lah ayah endi ayah? Ya. Ki kowe. Gawanen. Nek ora cocok karo gambare gantinan raimu wis ora apa-apa. Ngeraik kayak ngono iki dosa. Dosa tanggungan. Ya. Luwih becik patenunu
Dipun sik ndak keroyok laler. Lah ngapa? Nggih. Njipuk lewat kene lho njipuk. Sitok ki ganjil. Oh, Padune we kok. Sijine. Jare Sijine. kok gayeng dhewe. Pisan ki apa? Ya. Pelek. Sijine. Ki lho ibu ngendika. Bisane kei men aja ribet wae ngono kok. Apa? Excel. Manut ku nek ora sedeng. Excel bae karang awake gedhe. Gawe malah ribut kok. Tate rasa lho. Karpe. Cendhek apa Jawa? Ana kota gedhe. Napa? Oh, ngono to, Pak. Nek oke ya sok. Gampang wis ora. Wah, sithik ragate padha. Iya. Ya. Ya. Jeru Mas niku, Mas. Ya dadi bintang tamu kowe. Aja kok ndak ribut wae jare. Ah, lah wis. Iya. Lah iya. Heeh. Urip anangku dijupuk kayak anu Pake. Ya. Makasih. Ki kayak rono sih aja lungguh sih. Ono lho. Tinggal kana. Iya. Mas Adit sapa?
Ya. Iya. Rasopan lho ya. Ya. Mulai ya ribet kowe mau kok. Oh iya. Ya. Maksudnya iki ayah ribet ngono lho. Oh ya urung teko kok. Iya. Karepmu bet ribet. Iya. Lah iya. Lamor gerarmor tok. Iya, sing rusak. Sampun Mas Dan. Iya, sampun. Ya wis. Udah aku tapi. Santai wae. Wes kok wae kari. Halo, ora usah bayar ya? Ya, wis. Wis aman kok wis tak jawabke. Ya. Ya ana pamundutan. Pengen yang ngemburi sik pesen. Tuku kono. Ya. Mas Dalang minta lagu Jam 12 ingkang nyekar Pak D Rusbanti kelawan Ibu Lia. Saking keluarga besar pelayan saweranipun kula titipke Rusbanti. Ya kene. Engko yo tak kene Bu Lia. Ayo jumeneng Mas Rusbanti jumeneng duet karo Bu Lia. Ya. Jumeneng. Ngadeg. Dianu kebogiro. Ya, jelak keridane. Apa? Mbok yo ora anyep ngono kuwi nek wis diunggahke iki ora anyep. Mosokane blorong ngono. Iki masa depan. Iki nyi blorong mimpes. Oh. Pak Jadi nesu lho Pak Jadi. Tahu aja deh. Ya. Ayo Pak D. Kayak lagune kepiye wong ngerti kuwi. Ayo padha wae. Jam 12 Saisane iki. Oh, biasanya sok njaik wong. Ayo. Aku nek ngene iki blank. Bad mood. Mula anyep. Bete yuk. Bete. Wong nyanyi karo adine iki rasa bad mood ngono wis. Ya. Gula ada semut burung rondo ojo direbut. Sumpah ning janji arep selingkuh semati. Bareng-bareng dilakoni. Senadyan ikhlas tak enteni kandhane nanging aku wis kebatut tresno nelongso
matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Loh, sampean Islam toh? Oke, sae. Oke, alhamdulillah. Ya. Kabel. Non. Salon pas. Kayak perawatan sesuk. Ya. Di anu suntik ireng. Wis putih kok. Ya, ana apa neh, Le? Ana anu. Ana tambo ati ya saka Pak Ngati apa ya kok ya ning mengko wae sih ya sambel kemangi oh ya sapa sih anu Mbak Anggi ya ya gawe sing greng manjurang antuk oh lah ya kon jumeneng oh ya lah ya ya ana apa neh tak golekane oh iya imbangana katresnanku ya kuwi sapa sing anu niku ora maksude sing kon anu oh ya Mbak Anggi ya sisanke truk oh lah iya sisanke heeh Napa niki? sambel kemangi ya Langsung mawon nggih. langsung mboten sabar ya mosok ya wah ya yo Bareng pagi ya saking sapa mangke ora roh ya bisa nyumbang ngono
Oh iya, sisa kose. Ya. Sing monggo mbangno katresnanku. Ya. Iki nggo mbokku sing ana Hongkong. Oh iya, heeh. Sedulur Magetan sing mapan ana ing Hongkong. Ya muga-muga tansah pinaringan sehat pakai waras. Ya. Spesial. Ya iya. Men Bagong anyep. Ya. Karo lungguh aja. Ya ora apa-apa. Sing klasik-klasik kan. Oh iya, heeh. Lah iya, imbangano katresnanku. Ya. Ya kapan-kapan. Oh iya. Cocok nek dituku. Iya, kesedihan. Oh iya, heeh. Iya, imbangano katresnanku. Tindingane kaya gegarane wong akeh rame ngono. Iya. Ya. Aja nglerokke, Pak. Lanjut apa? Hah? Mboten to. Mboten langsung, mboten mawon langsung mawon. Bagong anyep truk wis masak karepe. Mikir apa? Mikir beban hidup. Oh iya. Kok ya wis jam 2:15. Oh iya. Ya. Salah kuwi sowan Bapak. Ya. Saben dina Ya, gandeng wektune wis gagat bangun. Oh iya, wis ora wengi meneh. Iya. Gegojekane disambung sesuk tanggal 31. Oh iya, lah iya, heeh. Ayo sowan Bapak. Iki kok kaya ana perkara sing kudu dirembug. Ha iya, mbok menawa arep ngrembug. Anggaran tanggal 31. Wah, ora aja sak kaya ngono. Oh iya. Kaya arep ngrembug kaos. Ya, hitungan kaos 2 buah mongke le mbayar kepiye. Oh iya, wis gampang nek aku ki sebagai sing produksi kaos karo sing bakul kaos ora masalah to. Oh iya.
Ngerti rekasane kanca-kanca. Ya. Kira ora ikhlas tak bayare dhewe Mas. Ya ora apa-apa nek tegel tenan tak bayare dhewe ora apa. Astagfirullahaladzim. Mbok ya Ora apa-apa tak. ora usah dibayar ya Tak kanca-kanca. bayare dhewe iki ora apa. Kanca-kanca ki nek karo kowe tak omongi. Ora apa-apa ya, santai wae. Ora usah dibayar wis to. Engko nek mega bayar aja ditampa. Halo, Buri. Wah. Suarane Mas Agus. Oh nek mega bayar ora usah ditampa. Ya. Yaneng kaloka kaki langit. Oh